sewu lho. Ini Mbok, tak imbui Mbok. Gitu ketemu lek lolot. Mbok, sekolah Mbok. Ya jane ya gak cukup tapi ya Bolane ya Mbok. digone nek. Aku nang kene duit. Nur. Tapi gak apa-apa nek golane. Nur, aku tenang wani Mbok. Ya mah yo isin. Tak mancing ning Mbok dulurku. Hah? Kuwi aku yang gane kene, jane 3 tahun. Arep digawe kebo. Saiki aku arep abi sampe biaya. Saiki aku ndok duit ae. Hari iki pinter di bae. Digawe kebo mau njaluk duit. Yo cicit-cicit nek. Tolong Mas Gatro juragan naga. Aku gak apa-apa ndak anak lagi. Pinter gak golek duit. Kok ben aku iso Iya. Lah Aku pun juragan naga. Kok apa naga? ampun. Kok apa rek? Ya jane ya gak cukup. Aku terus dulur, Mbak. Mau ndek terus kabeh. Heeh. Hei, Arek iki ngisi-ngisi. dulur aku. Ndek. Nek kowe rasmi, Bu. Bahasamu kowe iso kaya bapakmu persis gisi-gisi. Ayo singurang ayo, singurang ayo. Ayo. Gendang. Ya jangan sini gendang itu. Ayo, Bu. Dulur sampean jerene, sampean lah aku rapi. Piye carane ajene arep nutupi. Ayo, Bu, rene. Jerene sampean tapi dulur aku. Ayo. Ayo. Sarung Ayo, aku rene dulure. kok tak tahapke Mas yo. Tak sampean rene. Aku mau nyanyinan. Ayo, Bu. Ayo. Kita kasih lawan nyanyi dulu sok. Oh. Aku yang gelem dadi mbokmu. Ndak golekno. Wes gajule. Hah? Gajule be. Isin. Yuk dicupu ae lek isin. Bung Lin. Nah, Pinter ya ini. Aduh, baik dokter. Ini Kalimantan kono. Oh, duitnya gede. Ah, ndang ngono. Terapi ya, Mbak. Iya. Ayo Bunin. Enggak teng panggung. Ayo ngisi-ngisi. Enggak. Aku yo seneng. Coba sing di omah kabeh kalah go karo Mbak Sakti. Kene apa Mas Anda? Ampun ya Mbak, kok lumpukno. Aku isin. Matur nuwun, Bu. Aku banget, Bu. Matur nuwun. Aku ngisi-ngisi disumpah. Masa tak dulurmu? Mana cukup apa ora to, Mbak? Aja sore. Mantene. Ah, mantene. Ayo, update dia kontrene. Dani, ayo, Dek Dani. Ayo sing Aku mulai sampean rapine aku do rapi. Kalau iki lho. Lah piye soalnya ora nang bapakku. Aku sing gak juli. Ini aku sing ngomong sore, Nang. Ayo Dek Dani. Dek Dani jenenge sampean aku. Aku gak usah sandalan. Kene Aku panggil nih kan. Ya, sampe napa lihat apa pengkai? Kok sampe cewek ning kono lho, bocah cungkring ning kono lho. Kae lho, ning kono lho. Ayo Dek Dani rene. Sampean jering aku dulur aku jering kakangmu. Ayo Rene. Ayo seru masa dulure. Aku mae kan ndol dulure. Kesel golek jodoh kowe ning kene iki. Ayo. Pangapunten nggih Pak Bu, anak kula. Kelakuane iki piye to jane? Ya maklum Bu, aku kan kok gendeng. Gendeng wedok ata. Aku kan sak duit. Oh. Rene kok ning ngene iki. Iya wis gak apa-apa. Wis. Ayo Adek Dani Rene. Adek dia yo Rene. Nah. Rene. Iki kakangnya harus dirapi. Oh. Ini baru Adek.
Wes cukup kan mbok kuwi. Cukup kan. Iya wis gak apa-apa. Nek ge tuku mobil. Tapi lek ngene gak apa-apa. Nek ge dulu gelange bojoku. Yen mengkono kok kurang mbok lek sak ngono kuwi mbok. Ya iki mobil. Sampean. Kurang. Cukup mbok. Arep boglane neh. Arep iki mau wisen ngisini lho. Udah wis neh. Sing penting aku iso kawin, mbok. Oh iya ya. Lah, kae dulu pinggir dhewe kae. Sing ndi? Ya ampun, aku piye Pak Supar? Ayo abdi. Mbakku mau muncul ya kayak gitu aja. Saya kira mbakku mau mudun. Aku kudu rapi. Lebihan janjiannya aku. Kemudian lek gelem gawe ngene dulurku jenenge lek kowe rapi ra ketang saiki yo tak. Kaya pas aku iki mau sing budal. Matur nuwun, Mbok. Kan. Ayo kesuwen. Kok hilang dari cepat. Yen mengko
kono